Sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Subagya. Kanthi irah-irahan bandosa mlaku tanpa pinikul. Kedadean kang arep dak aturake ing kalawarti Jaka Lodhang iki dumadine puluhan taun kepungkur jamane Mbah Buyute penulis. Papane ing Desa Hargareja, Kapanewon Kokap, Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta. Wektu iku isih jaman penjajahan Walanda. Mbah Wiro Santosa, jeneng singklon, iku kakek buyutku nyritakake marang kakekku bab kahanan ing jaman iku utawa penjajahan Walanda. Wektu iku ana pagebluk kang pancen gegirisi. Anane pagebluk iku njalari wong-wong ora bisa tentrem. Biasane Mbah Wiro Santosa nyambut gawe ing alas. Gandeng anane pagebluk iku mung seminggu sepisan anggone nyambut gawe ing alas. Mbah Wiro Santosa biasane macul lan reresik ing alas wiwit esuk nganti sore. Pancen dheweke duwe pekarangan kang amba ing pinggir alas. Mbiyene pekarangan isih alas, nanging bareng Mbah Wiro Santosa mbabati alas kasebut banjur dadi duweke. Jalaran dheweke bisa mbayar pajek kang akeh. Jare jamane Mbah Wiro Santosa iku lemah utawa pekarangan ora susah tuku, nanging mung mbabat alas wae, banjur dadi duweke, nanging kudu mbayar pajek. Mbah Wiro Santosa klebu wong kang cukup ing desa kono. Anggone nderes Mbah Wiro Santosa uga banjur leren jalaran anane pagebluk. Anane pagebluk iku desa banjur sepi. Jam 8 bengi kabeh penduduk desa iku ora wani metu. Mongko biasane ing desa iku yen lagi padang bulan, bocah-bocah akeh kang padha dolanan, yaiku cetungan lan gobak sodor. Para sesepuh lan paranormal utawa dukun padha nggoleki apa sebabe desa iku katerak pagebluk. Para dukun ing desa iku padha gawe sesajen supaya pagebluk iku enggal leren. Nanging kasunyatan pagebluk iku ora gelem leren. Meh saben dina ana wong kang mati. Ora mung wong tuwa, nanging bocah lan para remaja wae ya ana kang mati. Apa ing desa iku akeh wong kang gawe dosa, kayata nyolong barange wong liya, demenan utawa selingkuh. Nanging kabeh warga ing kono ora ana sing nindakake iku. Lan jaman semono durung ana puskesmas apa maneh rumah sakit. Mung ing kutha kang gedhe utawa ibu kota provinsi kang ana rumah sakit. Kang bisa tetamba ing rumah sakit mung para priyayi lan wong-wong kang sugih. Dene wong desa
ora ana sing mertamba ing rumah sakit jalaran ora duwe biaya kanggo mertamba. Akeh wong kang njaluk tamba marang paranormal utawa dukun, nanging ora bisa mari. Penyakit iku katone penyakit menular lan pancen mbebayani. Petugas kang gawe kuburan ora tau leren wiwit esuk nganti sore. Lagi wae entas rampung anggone gawe kuburan wis kesusul maneh ana wong mati kang kudu digawakake kuburan. Wektu iku akeh kewan kang padha njedul kayata lemut kang rupane bluntheng warna ireng campur putih. Akeh wong ing wayah bengi ora bisa turu jalaran dicokoti lemut kang gunggunge pancen akeh. Kejaba lemut ing wayah awan uga akeh laler kang rupane ijo. Mbok menawa laler ijo iku kang nggawa lelara. Ing wayah bengi akeh kedadian kang dadi tandha yen arep ana wong mati. Kedadian iku kayata anane swara manuk kulik ing wayah bengi. Kulik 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 kulik. Jare yen bengi ana swara kulik awane ana wong mati. Tandha liya yen ana wayah awan ana gagak gauk-gauk iku ya dadi pratandha ana wong mati. Pancen penyakit iku mbebayani banget. Esuk krasa lara, sore mati. Bengi krasa lara, awan mati. Awan krasa lara, bengi uga mati. Ing wayah bengi akeh kang weruh ana bandosa mlaku. Nanging ora ana kang mikul. Dadi bandosa iku kaya mabur. Yen bengi ana sing weruh bandosa mlaku mesti awane ana wong kang mati. Mbah Wira Santosa weruh kahanan iku banget anggone prihatin. Mula dheweke banjur semedi ing guwa lor wetan omahe. 3 dina 3 bengi Mbah Wira Santosa anggone nenepi ing guwa kasebut. Ing dina pungkasan anggone semedi yaiku malem Jumuah Kliwon. Mbah Wira Santosa weruh bandosa mlaku digotong wong loro kang sandangane padha nganggo iket coklat, klambine lan bebete ireng. Matane katon mendonong. Nyengkelit keris kanggo kendhit warnane putih mlaku gliyak-gliyak mikul bandosa. Bareng weruh Mbah Wira Santosa semedi, wong loro kang mikul bandosa mau banjur celathu. "Hei, Mbah Wira Santosa, mandeka anggonmu semedi. Mengko kotak pojok omahmu bukaan ana pirang-pirang bungkusan dumna marang sakabeh warga ing desamu. Isine bungkusan enggal kasebara ing plataran saben omah, uga sebaren ing sawah-sawah." Gragap Mbah Wira Santosa banjur njenggelek lap. Wong kang mikul bandosa mau banjur ilang lan anggone Mbah Wira Santosa semedi banjur liren lan enggal mulih ing omahe. Kabeh kedadian kang dialami iku diceritakake kabeh marang keluargane lan tanggane. Dadi sejatine wong-wong weruh bandosa mlaku ora ana sing nggotong iku ora bener, sebab wong-wong ndeleng nganggo mripat wadak. Mbah Wira Santosa weruh wong sing nggotong bandosa jalaran sawise semedi. Dheweke kasinungan mripat gaib, weruh samubarang kang asipat gaib, yaiku wong kang nggotong bandosa ing
wayah bengi. Sabanjure Mbah Wiro Santosa banjur mbukak kotak. Ing jero kotak ana wungkusan sing gunggunge ana atusan. Ing jerone wungkusan iku beras kang rupane pink. Mbah Wiro Santosa banjur njaluk tulung tanggane yaiku Masdi lan Rusman. "Mas, aku njaluk tulung dumen wungkusan iki marang warga ing desa iki lan isine yaiku beras pink supaya disebar ing ngarep omah." Misdi lan Rusman mangsuli, "Oh, inggih Mbah." Rong dina anggone Misdi lan Rusman ngedum beras pink ing desa iku. Dene sisane wungkusan dening Misdi lan Rusman disebar ing sawah lan pekarangan. Mbah Wiro Santosa banjur ngandhani warga ing desa iku wiwit jam 22 utawa jam 10 bengi aja ana wong kang metu saka omah lan ora kena alok yen ana swara apa wae ing wengi iku. Kabeh warga nyagui. Kemis malem Jemuah Kliwon, warga ing desa kono padha nyebar beras pink ing plataran omahe. Jam 10 bengi kabeh omah padha nutup lawang. Udakara jam 4:likur utawa jam 12 bengi. Kabeh beras pink ngetokake cahya warna pink. Ngundang atusan tikus padha mara lan mangan beras iku. Tikus kang mangan beras iku padha mendem lan nyuwara nguk-nguk ngik-ngik banjur padha mati. Esuke wong-wong padha tangi lan buka lawang banjur padha ngucap, "Astaga, atusan tikus padha mati." Mbah Wiro Santosa kandha marang warga desa iku supaya tikus-tikus kang wis mati iku enggal diklumpukake banjur dibakar. Kabeh warga padha sarujuk apa kang dikarepake Mbah Wiro Santosa iku. Saben omah padha nglumpukake kayu lan uwuh kanggo mbakar utawa nglagar tikus-tikus kang wis mati iku. Dene kang mbakar tikus-tikus ing sawah lan pekarangan iku Misna lan Rusman. Tikus-tikus mau padha mangan beras pink jalaran beras pink ngetokake cahya utawa sunar kang ngundang tikus-tikus mau padha mara. Miturut laporan saka warga, tikus-tikus kang padha mati iku gunggunge meh ana 700 tikus. Kabeh warga padha ngaturake matur nuwun marang Mbah Wiro Santosa kang wis paring cara kanggo mbrantas tikus kang gunggunge pancen akeh banget. 6 sasi sapungkure tikus-tikus padha mati iku pagebluk kang gegirisi iku banjur suda lan suwe-suwe pagebluk iku banjur leren. Meh ana sapertelon penduduk utawa warga desa iku kang padha mati katerak anane pagebluk. Lerene pagebluk jelas ana gandeng cenenge karo tikus-tikus kang padha mati. Dadi jelas kang njalari pagebluk iku tikus. Miturut pemeriksaan medis saka rumah sakit, jarene sing marai penyakit iku pinjal utawa tuma tikus kang nyokot manungsa. Penyakit kang ndadekake pagebluk iku jebule penyakit pes. Penyakit iku gampang anggone nular lan masa inkubasine cepet.
Dadi esuk krasa lara sorene mati, bengi krasa lara awane mati. Wektu iku pancen durung ana obate. Nanging jaman saiki penyakit pes iku penyakit biasa lan wis ana obate lan klebu penyakit kang ora mbebayani. Dene penyakit saiki kang mbebayani yaiku penyakit jantung, penyakit ginjal lan penyakit diabetes. Ing jaman no uga ora ana utawa arang ana bandosa mlaku ing wayah bengi. Mbok menawa lelembut iku wedi karo wong kang urip ing jaman digital iki. Karipta dening Subagyo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 50 tanggal 16 Mei 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.